Lunti. Rene. Sono aku ku menyambut Mas Demi. Kon minggir. Ceh Mas, ceh, ceh. Aku aslinya ki Demi, tapi gote dadi Demi. Ceh, ngopi ceh. Ora bakal ilang tresnaku tinggo kowe wis tak tutup atiku tinggo liyane merko kowe sing paling tak tresnani senajan tresno iki Mas ini, nggih lagu sing rada hak maring aku Mas Dewa Jan iki. Nggih. Niki kiambak apa duet? Lho, nek upami duet napa? Propo sing salah tombol ya? Oh, siap. Siap. Bisa prop aja karo Deni kok kaya saya. Saged lho niki cacak kula padha karo pretil. Lho terus niki niki pripun? Cak kareng. Niku batang kula. Yo, kula batang niku gagak. Iya, kan. Kau nak keluar, Mas? Ya, coba ya, jangan saya ijuan dice. Okay. Ijuan ni ku maksudnya garingan, Mas. Ijuan di garingan. Itu lagu tutup. Semanggal rasane hati. Lah penonton saking kagumi maksud e Mas. Nggih. Penonton ya. Penonton lho suarane dewe ana daya magnet. Dari dalane Mas Sugite mong dia. Sugite ki lho Mas. Sampai ning ngono sih. Oh pas nyanyi suwi-suwi. Waduh kagum. Semanggal rasane ati. Wah, kok iso buat terus? Sebentar, Pak, sebentar. Eh, rahasiane apa kok buat terus? Angger isu mangan kroto. Eh. Sumandal ya. Sumandal rasane ngati. Enggak kuwi. Aku seru-seru nak mikir cuwil malah. Tak kira aku mau nopo to? Tiba-tiba aja ke siul-siul niku aku. Cuwit, cuwit ngoten niku. Nah, gawe Mas Gareng ngomong lara aku iki, Pak. Yo, diatur ke ya. Ya, monggo siap Mas. Langsung koyo juang dadi. Thank you.
Pasangan wong loro tendange apa? Kalau orang loro edan turun tepak kita ae. Kalau orang loro Kalau orang loro itu nanti tembangnya antawis yaitu nanti bisa buat cedek geni. Jadi gare rada mikir Mas Dewi ben ing tengah. Lah kula pundi? Lah kok sanggon-gon kok iki yo. Lah rumose ora dijodhokke niki lho. Lah dhewe opo lho dijodhokke? Sitok-sitok lho, Pak. Masa aku sing iki ben anu. Lah sik to. Iki cara tekan saya kemplang. Berarti maneh. Nasibe ngene iki lho. Kuwi apa ya sumber? Resikone wong. Apa ya kowe? Lah kene ten iki lho ndelokke. Kowe ngerti apa ora? Kowe ulo iki racune ning endi? Ulo iki racune ning nggon upase kae. Nek nak kowe racunmu iki lho ning nggon tatapanmu meracuni hatiku. Asih, mantap. Jajal salah. Aku ora iso. Mas Demi. Nggih. Kamu tahu enggak cintaku seberapa besar kepadamu? Enggak tahu. Enggak ganti. Oh, kleru grogi. Grogi. Mas Demi. Nggih. Kamu tahu enggak kalau hidupku tanpa dirimu? Enggak tahu. Coba kamu memeremkan mata. Ini wis merem aku dari tadi nah ini. Rasanya gimana? Gelap. Ya itulah tanda bukti cintaku padamu. Gelap kalau tidak ada kamu. Mas Gara. Mas ini lah aku ayo tolong lurus. Ayo sudah. Coba kamu
Bukan saya labur ya, karena laburnya itu menciprati hatimu dan hatiku. Masa sikile mek mancal-mancal. Ya biasa to ngomong wedo keping ngene iki kok krasa. Gareng mari sedo perumpun. Sing takonono gareng sedo perumpun janji. Anakmu pira? Anakmu pira? Loro. Bojomu pira? Siji. Omahmu pira? Siji. Nang endi? Salatiga. Lene. Nah, punya sudah keluar kue kita dandak lu mau kupingmu gak ada hati. Anakmu piro? Ale. Bojomu? Setunggal no. Omahmu di? Kalau tiga Jawa Tengah. Eh? Iya tau. Bapak. Bapak sejokal ngerti. Anakmu piro? Loro. Omahmu di? Jawa Tengah. Eh? Apa? Jajal yo, jajal Romo yo, ora percaya. Romo? Kuwi arepe banyak lopo. Sedurungan apa ndak ngono? Jajal jajal Romo piye? Siji tambah siji? Loro. Loro tambah loro? Papat. Lima. Sepuluh. Ngerti lho. Ya ini. Siji tambah siji? Loro. Loro tambah loro? Papat. Salah. Pira? Entek. Lha kok iso? Tikus loro tambah kucing loro entek. Tanjini, ya. Loh, aku sih arep gedhe yo. Ayo gedhe ana marotoku minggat kanggo kalah bedan karo aku ayo. Lahir ning Arab. Ha. Gedhe ning Arab. Ha. Tapi ra iso basa Arab. Apa iso kowe? Anu, biar ngene to. Musafir. Salah. Muhammad Tohir. Salah. Wan. Iso ora? Rifai. Salah. Nyerah. Unta. Apa unta? Unta. Wah, kowe ada iki berarti. Ada iki unta. Lahir ning Arab, gedhe ning Arab, ora iso basa Arab kok unta iki apa? Apa kowe cuma unta kok? Ajalan. Ya, diaturke ya. Tembange danturan iki nadane pripun, Mas? Enggak putra-putri kan? Monggo. Nggih. Eh, mboten. Putra mawon apa putri? Mboten pisan kok putrine guys ora dhuwur kene. Nggih, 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 nggih. Siap, siap. Nah, putra mawon putra. Putra. Nada putra nang kono sini. Ya. Iku suara
Gimana? Bibitnya jam 11 tadi. Saya itu mau jam 11 dik. Tanpa ngirain raus pangkur matan gitu. Oke, disambut karena kembali mau. Oke. Niki mau sambut. Pak Joko iya. Oke. Oke. Pak Joko diantri enggak pepanggungan. Enggak. Gue sih nyari Dewi ngelali Mas Beno Jolali ya. Oke. Okay. Oke, siap siap. Pak Joko nganti lali. Bopo Sujoko. Oh iki si iki Pak Joko iki. Sing jaya dan kanggo riko go Pak Joko. Kanggo riko itu kanggo masyarakat. Kanggo masyarakat riko iki kabeh masyarakat Kota Kediri. Ya, mantap. Iki Pak Joko. Ya. Ya. Piyayi tak ceritani. Tahu? Piyayi kuwi gedhe dhuwur nanging ora galak. Ramah ning ora ning nyungkani. Saestu. Panjenengane Pak Joko ya. Rebawani. Rebawani. Sadurunge matur kata-kata panjenengan napa asli saking bujel iki, Pak? Mboten, Mas Gereng. Lah menika kula Sukorame. Sukorame, asli kelahiran Sukorame. Oh, benten kali kula, Pak. Kula kelahiran saking Simbok kula. Wah, dicari jeneng kali. Hei, iki lho sing maringi dhuwit sampeyan. Ya, nek Sukorame niku lho alamate, nek kelahiran kabeh wis king Simbok to, Pak. Lah, oh, nggih, nggih, ngapunten, Pak. Ana mboten nggih, Pak, nggih. Nggih, sami-sami. Alah, mboten sak repot re. Kok mos iki kok. Arek niki Pak Joko kula aturi nembang kanggo riko bersama Mas Deni nggih. Lho untuk kenangan toh Pak. Nggih. Nek upami teke apa mboten? Anak-anak mboten ya. Prosing dulu. Rek kowe rada mikir ora rek iki gilane. Sak kok najis muka lek. Rek rame ini nek. Peraturan panggung atau menawa Pak Joko? Nggih, Pak, mohon sik, Pak. Nggih. Pak Sun sudah membuat peraturan. Biasanya kebanyakan pelanggaran arek-arek iki kebanyakan pelanggaran maka dibuat aturan, Pak. Aturan siapa saja yang naik di atas panggung harus menetipi dua, harus memilih dua di antara satu, Pak. Nak boten nyanyi, nak boten nggih ninggali ketemu. Oh, kula mangke nyanyi karo ninggali. Walah lan iku, kuwatane satriya kados iki. Daglek ora kadut. Nggih, monggo, monggo. Monggo, monggo, monggo kadut-kadut, kadut. Pun mutungan to. Nesu, nesu. Alah mboten, Mas. Salah nesu. Masalah. Entar to Pak nesu lho, Pak Re. Pengayom. Kados Semar. Semar menika semangat membangun amanah rakyat. Ah, mantap. Monggo, diaturke ya. Monggo. Kanggo riko sik. Saya terbalik masih macam apa ke? Yen riko pingin urip tak yo mulyo. Oke langan ke mana? Oke, nada kelangan mau mana? Nada kelangan ke mana? Bisa kasih di kurang di galak. Ada galak. Oke, monggo monggo. Yen riko pingin urip bakyo moyo ngiyu ponte payungi Pak Joko priyayi sing peduli sambate prakawula mula ilinga karo Pak Joko susah Pak Joko gurung mereka yen rakyat loro Pak Joko golek tombo mulo podo ilingo milih Pak Joko urip ayem tentrem bangga mulya
ora ding ngawuran. Kanggo riko masyarakat muncul bersama Pak Joko. Jangan lupa nanti tanggal mainnya. Nomor 2 pasti bisa. Nah ora iki aku ora. Berarti kok aja siji-siji. Masio ta samudra sun angini sing ana hang pisa dates siwelas iki masio ilang nawa sun pilan sun lakon Joko. Luar biasa, semoga Pak Sujoko tetap menjadi pemimpin yang amanah memberkahi masyarakat Kota Kediri. Luar biasa. Tenang Pak Sun, tenang Pak Sun. Pak Sun. Oke, oke. Lanjut Pak Joko. Pun. Di sisi ini. Oke.
kondusif, acara berjalan lancar tetap kondusif, tetap kondusif. Lanjut, oke. Lanjut, oke. Amin, oke. Sing sabar, oke. Setengah maling, Pak Jatang, oke. Setengah maling, kelari, oke. Oke, oke. Setengah maling, oke. Siap. Ya, ya. Semoga saja lagu ini yang berjudul Lali Pak Joko enggak sampai lali Pak Jung ya. Amin. Masyarakat juga tidak lali dengan Pak Joko. Pak Joko. Amin. Thank you.
Sewa nggih, Mas. Nggih. Ngapunten, Pak Su. Nggih. Ngapunten sanget, Pak. Napa niki wau dalu enten masalah sedik nggih, ngapunten. Oh, mboten enten, mboten. Dahar menungso cecer, Pak nggih. Nggih, nggih. Apa? Mboten napa. Alah, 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 alah. Dokter repot-repot, kula guyon lho Pak Paulah. Alah, alah, jenengan ampun ngoten to Pak. Ampun ngoten, matur sembah nuwun Pak. Atas atas Pak. Semanuni Mas Ye. Ye, Pak Sur, Matur Sur. Tidak akan sukses, nonton si tadi itu jadi Pak Soko. Ye. Malam ini tidak ada masalah, biasa saja. Biasa saja. Ye. Kalau kudurin Pak Sugih, Matur Sur, atas susahannya. Terima kasih kepada Pak Joko sudah berkenan mengundang kami di sini. Semoga acaranya lancar sampai akhir nanti. Siap, terima kasih. Sukses selalu, sehat-sehat.